Kaya. Salman riyen. Ayo monggo Mas. Yen aku mireng lagu caping gunung atiku tansah nelongso nalika maju perang ing jaman Jepang seliramu paring usada yen wis merdeka ayo mampir omahku neng desa kanggo ngelipur ati wong sliramu tansah kumantil ana ing netraku balane iki hae no nganggo leren no Pak. Siji. bebasan priya sewu ora tega ngenteni sira wong bangga roti ing ati kaya ngenteni godhong garing sing pas
Gito kepareng Sumeneng mengke ugi Pak Haji Narno bocah gunung Kancaku mantir ana ing netraku bebasan priyo ora bisa wong bagus roti ing ati kaya enteni Godhong garing sing pate upeya monggo Pak Haji kita ya monggo ya bocah gendong ya monggo Pak Haji monggo trio gendong monggo Pak Haji monggo Pak Haji monggo nggih pergi Ibu joget monggo Ibu Haji trio gendeng joget monggo sama Bapak Sugeng rawuh Pak De Bejo Pak Haji Agus Pak Haji Enci Pak Haji Donald monggo monggo Pak Haji Agus Pak Haji Donald Pak Haji Enci bakal kelakon perpisahan karo aku masuk Pak Haji yuk Pak De Bejo goyang asal ya mas betul hae napa mboten niki Pak Haji yo hae enten kalih lho Pak nggih matur suwun matur suwun ayo nduk opo kowe ra kelingan Semar Mulya lagi monggo Pak Haji Agus Pak Haji Enci Pak Haji Donald monggo Pak Pak Haji Narno oh mengke salam kangen Pak Haji Narno mengke salam kangen ayo
Blaskin apa ki Pak Haji? Pak Blaskin apa? Pak Haji. Oh nggih. Salam kangen Pak giliran. Jinarno, salam kangen. Oke, siap. Nggih. Oke Pak Haji Agus persiapan episode Oke. ini. Ampun, ampun. Salam kangen. Monggo, Pak Jinarno. Monggo Pak Jinarno, monggo. Monggo jumeneng lho. Monggo. Ya. Semar mulia lagi.
Ada. Anana. Hae. Hae. Arek kaya laron ngomong lampu. Hae. Pak Agus Dirampok iki. Telas enak, telas. Nyuwunku mring sliramu rungokno tangising ati iki liwat angenan selalu aku titip sayangan jroning ati Semar Maya ya Pak Cici, ayo. Sikat yo Gawan fotomu rasa kangen marang sliramu Pak Joko. biyen nate andung Ade Bejo. bebarengan ing gedung Ade. saiki aton kudu takoni Makasih Agus. Tolong galo. Nyampe. ratu suduweni abot rasa jroning ati angin biyen kudu takoni Hae Pak. Wes ora sah Laske Pak. Laske Pak bising. Sikut. Monggo telaske, Pak. anyuwunku ning sliramu rungokno tangis ati yo lewat dalu aku titip salam ning ati kembali ke MC. Monggo keluarga besar saking Cikampek monggo. Saumpama kakang dadi taman sari, mesti wae kakang dadi kembang melati kang endah ketipini gawi sangsam ati lahir lan batine. Upomo ciraku dadi rembulan mesti wae pun kakang dadi litange akoso wong loro padha guyonan kegojekan
ya nyawer. Lah iya. Pak Jin. Ini ku wajib. Nah, Mbak Eva nggak mau Mbak Eva. Pak Jin lagune napa jenengan? Mbak Eva, iki lo ditanyain hae Pak enggak? Agus. Karo Pak Jirat Manto nang kono rene lho. Aku urung. Urung hae. Wis nang kono. Ronone Mbak, ronone Mbak, ronone. Kene Mas Zair ini. Monggo Bu. Aja semelang wong teko tresnaku ira bakal layu yo ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisih Pakde becak. Apa jelek lho? Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dawa ayu pepujanku sisa mung kangen sliramu. Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Hae Pak Agus. Niki bablas napa Bu? Sing ngenten hae nggih. Sing ngenten hae. Pokoke kudu hae. Kudu hae. Kudu enten hae ini to. Pokoke jam 12 nganggo hae. Napa Bu? Bablas napa Bu? Pak Agus, lagune napa? Tanduke napa? Minimal loro lho, Pak. Nangge Pakde becak pun anu riyen. Garwane wong liya. Oke. Nyawer mawon. Monggo Bu. Doang bagus pepujanku ora sanggup ira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisih Garwane wong liya.
Enak. Lah nggih, lanjut dengan pripun milih lagu. Gak ono Pak, pokoknya HE. Rombongan Cikampek iku kulilane HE pokoke. Pak De Bejo, mangke lagune napa? Dijegal sik iki. Lah iya, nek ora munggah-munggah iki Pak De Bejo. Neng apa sliramu tega 12 ke teling singan Mas. kaya tan putusan Teling singan. Ayo maju. Maju. Maju Pak Ketua. Ayo sing tak tresnani mung tak impi-impi dereng lho Pak. aku ora iso lali mung sliramu pemegang ati nadyan sepisan jamu nah iki rasa tresnamu Rina wangi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan belimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebatut tresno nanging kok mbok gawe lara Jani bumi tere jangan. Monggo Pak De Bejo maju. Pak Haji matur sembah nuwun, Bu Haji matur sembah nuwun. Mbak Yuli matur sembah nuwun Ibu nggih. Matur sembah nuwun Bu Haji, Pak Haji Agus. Om Yono juraganipun bawang saking Cikampek monggo merapat ke depan sini juga monggo. Bosku, bosnya bawang monggo tidak mriki. Monggo dengan kota baru Pancawati. Oke bareng monggo. Asik. Pak Haji Cici yang di luar monggo. wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-ngoyo Monggo Pak. jarene wong wis teko kono Mak Sinten. Bos Bawang. Mas Yono, Bos Bawang. Juragane bawang. Asik. Matur nuwun. Pundi malih Pak? Pak Bejo. Tuko pamuse
Juragane bakso mie ayam. Sini Mbak Epa. Aku Sini Mbak Epa. Aku Sini Mbak Epa. Iya. Ae. Hak lu Pak loro Bejo. Pak Bejo. Mboten parang mboten mesakne lho cah cilik iki lho Pak Dik. Lah yo pethuke nggon setahun pisan lho Pak Dik. Mengke juragane bawang ngersake ninggal katresnan. Siap. Langsung dipancal. Hak ini ping kalih nggih. Tiga, ping telu. Mangga. Lebokne sapa ki? Jenengan mawon. Bareng sampun panggian nyatane njur lolo batine nganti wegah perpisahan njur padha tresnane Ati Bejo. Ayo yo. Monggo Mas Yono, Mas Bambang monggo. Mas Yono. Juragane bawang. Dipareng oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono warna-warna pandawane yen to turun ketemu dhewe tuga-tuga pamuse remo mundur samene wae Pripun Pak Ade Pak Bejo. Bejo? Ayo. Ayo sunah-sunah. Wajib. Juragane bakso. Meleh nggih. Juragane mie ayam. Meleh nggih. Niki bablaske langsung ninggal katresnan. Nggih. Juraganipun bawang. Kelasne riyen to Pak De Bejo. Ade Bejo habisin dulu. Mboten ahake malih mboten. Aman. Roto Mas Roto. Iya. Bareng. Bareng. Monggo. bareng sampun Yo. pepanggian Asik sok. nyatane njur lolo atine nganti wegah perpisahan atine njur padha tresnane Minggal ke atas senan yo. Mas Yono, tidak Mas Yono. Dekat ya Mbak monggo.
Yo. Turogo. Semar Mulyo. Oh. Om Ayu, Ayu ning bawono. Dite iki nggo anu kene. Yuk, bunda-bunda yang cantik yo, sini yo. Biar disotek yo. Putra Darmo, mana Putra Darmo? Ibu Dwi CS. Geriti satu dan karikes saya suwe antar gugupe aku bodiko Ibu Yani masih ditunggu bunda-bunda cantiknya. Ibu Dwi, Ibu Yuyun, Ibu Joko. Ayo bunda, maju bunda. Ditunggu loh pokoknya. Sini, ke situ ke sini. Oh, ke situ. Oh ya, sama-sama. Ayo guys, ayo guys. Oke. Di sini nggak apa-apa, yang satu di sini nggak apa-apa.
mane